Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan Riyadul Badiah. Kemarin sampai sholat jamaah, sekarang babu sholatis safar. Ya. Babu sholatis safari utawi iki bab nerangake sholat lunga, sholat lelungan, sholat dalam perjalanan. Babu sholatis safari utawi iki bab nerangake sholat safar atau sholat bepergian, sholat dalam bepergian. Ya juzu wenang apa qasrus sholati ngosor sholat, apa qasrus sholati ngosor sholat, apa qasrus sholati ngosor sholat ar-rubaiyati kang bangsa papat, ar-rubaiyati kang bangsa papat. Ya juzu menang apa qasrus sholati ngosor sholat ar-rubaiyati kang bangsa papat fi safari ing dalem lunga atau wili kang dawa atau wili kang panjang, perjalanan yang jauh, kira-kira ana sing ngarani 80 km, ana sing ngarani 95, ana sing ngarani 119 km. Jadi safar towil iki ana sing ngarani 80, ana sing ngarani 95, ana sing ngarani pira 119 atau 120. Nah wis perjalanan jauh seperti itu boleh mengqosor sholat yang 4 rakaat. Duhur, apa? Asar, maghrib 3 rakaat, isya. Duhur, asar dan isya. Ini boleh dikosor semula 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Duhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, isya 2 rakaat. Kuwi jenenge ngosor sholat ketika bepergian. Al-jaizi kang wenang, al-jaizi kang wenang bisyarti ayaksida, bisyarti ayaksida kelawan syarat yen toh nejo, bisyarti ayaksida kelawan syarat yen toh nejo sapa al musafiru wong kang lunga mahalan ing panggonan makluman kang den ngerteni, mahalan ing panggonan makluman kang den ngerteni. Syarat boleh mengqosor salat yang pertama adalah tujuannya jelas. Tujuan yang dituju jelas. Pak ning Jawa Timur, ning Kediri jelas. Pak ning Sumatera, Pekanbaru jelas. Tujuannya harus ning Jakarta, Jawa Barat jelas. Ya, ke Majalengka. Iki cetha. Ning Kalimantan jelas. Lah ra entuk wong ora jelas lungane, wong minggat. Minggat ki ora jelas lungane. Wis penting aku sak mlakune, mlaku sak tekane. Iki berarti apa? Bepergian tanpa tujuan. Syarat yang pertama boleh mengqosor adalah tujuan bepergian iki tujuannya jelas. Wa ayan wiyalan yen toh niat sapa man, sapa musafir kena al-qasra ing ngosor yakinan kelawan yakin. Wa ayan wiyalan yen toh niat sapa musafir al-qasra ing ngosor yakinan kelawan yakin, ngosor dengan yakin. Wa yan ento niat sapa man al-qasra ing ngosor yakinan kelawan yakin ma'a takbiratil ihrami sartane takbiratul ihram, ma'a takbiratul ihrami sartane takbiratul ihram. Syarat yang kedua adalah niat qasar ketika takbiratul ihram. Itu syarat yang kedua. Wa layak tadiyah lan yen ta ora makmum, wa layak tadiyah lan ta ora makmum sapa musafir, wa layak tadiyah lan ta ora makmum sapa musafir biman kelawan wong yutimu kang
nyempurnakake sapa man salatahu ing salate man. Dan musafir tidak boleh makmum kepada orang yang sholatnya sempurna. Duhur 4 rakaat kok kene niat qashar ora entuk. Kene niat makmum atau menjadi imam harus sama-sama qashar. Tidak boleh mengqashar kok niate makmum kepada orang yang sempurna sholate 4 rakaat. Itu syarat yang ketiga. Syarat yang pertama tujuan perjalanannya jelas tujuannya. Yang kedua niat qashar ketika takbiratul ihram. Yang ketiga tidak makmum kepada orang yang menyempurnakan sholat 4 rakaat. Yang nomor 4 wa ala yang tahiyalan yentoh ora rampung. Wa ala yang tahiyalan yentoh ora rampung. Apa safaruhu lungone musafir. Wa ala yang tahiyalan ora tutuk kena ora rampung. Apa safaruhu lungone musafir qabla tamamis sholati sadurunge sempurnane salat. Qabla tamamis sholati sadurunge sempurnane salat. Qabla tamamis sholati sadurunge sempurnane salat. Bepergiannya belum selesai, belum rampung sebelum sempurna sholat. Jadi ketika sholat sempurna ini masih dalam menjadi musafir, masih menjadi musafir. Contoh nih ketika sholat ya sampean iki umpama wong Semarang lho, sebelum masuk Semarang wong Kendal lah, sebelum masuk Kendal ini sholat ndise, sholat yang kedua. Makanya ketika wong jamak takdim karo qashar iki harus sholat yang kedua, tidak boleh sampai ke rumah. Mosok maghrib karo asar pak dijamak kok isyae wis tekan omah ya ora kena. Malah maghribe lain tuh jamak takdim. Ketika jamak takhir malah boleh. Jamak takhir iki boleh. Jadi sebelum sampai ning tujuan sampai rumah iki sebelumnya sholat dhisik. Maghrib karo isya dikosor. Kuwi jamak takhir. Nak jamak takdim ora wong kok tekane omah iki wis ram. Iki ijih. Jadi ketika melakukan sholat yang kedua ini masih dalam musafir, belum sampai rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajuzu lan wenang. Wa yajuzu lan wenang fi safarin dalam lunga al-madhkuri kang den tutur. Apa jam'u takdimi jamak takdim. Jamak takdim adalah nak qashar ini artinya meringkas. Ini pelajaran qashar ini artinya meringkas sholat yang 4 rakaat menjadi 2 itu jenis qashar. Ketika jamak ini artinya menggabungkan sholat maghrib dan asar digabungkan ini jenis jamak. Ketika maghrib karo isya ini jenis jamak. Duhur karo asar digabungkan sholat ini jamak. Ketika dilakukan di waktu duhur jamak karo apa duhur karo asar, ketika dilakukan di waktu duhur berarti jamak takdim, ketika dilakukan di waktu asar berarti jamak takhir. Takdim artinya didahulukan, takhir artinya diakhirkan. Jadi jamak itu menggabungkan 2 waktu sholat duhur dan asar, maghrib dan isya. Ini digabungkan ketika dijalankan di waktu yang pertama. Ya kuwi duhur karo asar di waktu duhur itu dinamakan jamak takdim. Ketika dilakukan di waktu yang kedua berarti jamak takhir. Berarti nak nglakoni yang waktu asar atau waktu isya jamak takhir, nak dilakukan di waktu maghrib atau waktu duhur itu jamak takdim. Baina dhuhri antarane duhur wal asri lan asar. Baina dhuhri antarane duhur wal asri lan asar. Wa bainal maghribi lan antarane maghrib wal isya ilan isya faqat hale bloko. Antarane berarti duhur karo asar, maghrib karo isya.
Ora kena asar karo maghrib, ora kena. Iku wis ana pathokane zuhur karo asar, maghrib karo isya. Subuh ora anut. Asar karo maghrib ya ora kena, wis pathokane zuhur karo asar, maghrib karo isya. Walikulin lan iku kedue saben-saben suwiji. Minal jamaah ini saking jamak loro. Surutun utawi pira-pira syarat. Syarat jamak takdim dan jamak takhir. Syarat jamak takdim dan jamak takhir. Syarat jamak takdim dan jamak takhir. Fa surutu jami takdimi utawi pira-pira syarate jamak takdim. Iku ayan wiya yen toh niat sapa man al jamaah ing jamak fi sholati ing dalam salat al ula kang pertama. Syarat jamak takdim adalah niat jamak di sholat yang pertama. Walau ma'asalami lan sertane, walau ma'asalami lan senajan sartane salam. Walau ma'asalami lan senajan sartane salam. Walau ma'asalami lan senajan sartane salam. Minha saking sholatul ula, minha saking sholatul ula. Wa ayu qadima, walaupun niate jamak kuwi sartane salam, jadi ora harus ning takbiratul ihram ya. Walaupun ning sing penting pada sholat yang pertama, cuman umume ning jamak kuwi ketika takbiratul ihram. Usolli fardhu dhuhri majmu'an bil asri jam'an takdiman qasron imama lillahi ta'ala. Niat ingsun salat fardhu dhuhur, niat ingsun salat fardhu dhuhur jamak karo asar jamak takdim qasar hali makmum krana Allah ta'ala. Kuwi. Wa ayayu qadimalan yen toh ora dhisikake sapa man sahibal waktu ing wong kang duweni waktu. Sahibal waktu ing wong kang duweni ing salat kang duweni waktu ya aja wong. Sahibatal waktu ing salat kang duweni waktu. Wa hiya zuhru utai sahibatal waktu iku adzhuru zuhur. Wa hiya utai sahibatal waktu wa hiya utai sahibatal waktu iku adzhuru zuhur. Awal maghrib atau maghrib. Sholat yang pertama yaitu zuhur atau maghrib. Tidak boleh didahulukan ketika jamak takdim. Jamak takdim ya urut. Ketika zuhur kemudian melakukan sholat zuhur kemudian sholat asar. Jamak maghrib karo isya ya ngono, maghrib dulu baru isya. Kalau jamak takdim harus urut. Tapi ketika jamak takhir tidak harus urut. Isya sik baru maghrib kena, asar sik baru zuhur kena. Kuwi jamak takdim. Tapi sing penak ya wis urut wae ben uteke iki ora malik ya, wis biasa urut. Wa antakuna lan yen to ana apa al mutaqaddimatu. Salat kang dingin iku sahihatan sah. Yakinan kelawan yakin. Yakinan kelawan yakin. Terus sholat yang pertama ini memang sah dijalankan secara yakin. Wa ala yafsila lan yen to ora misah, wa ala yafsila yen to ora misah. Sapa man bainaha antarane salat awal. Bainaha antarane salat awal wa baina saniyati lan salat kaping pindho apa zamanun waktu ya sa'u kang muat apa zaman rakaataini ing rong rakaat. Dan ketika sholat jamak tersebut zuhur asar atau maghrib karo isya tidak boleh di jeda waktunya terlalu lama. Sela-selane enggak boleh terlalu lama. Jeda waktu antara sholat zuhur dan sholat asar ketika dijamak
sholat maghrib atau isya ketika dijamak tidak terlalu lama, sehingga waktu tersebut bisa untuk sholat 2 rakaat. Ya kita kira ya aja sampai 3 menit lah ya. Paling ora biasanya langsung ketika berlangsung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh langsung sholat asar atau sholat isya ketika jamak takdim. Wa ayaduma lan yen toh langgeng apa as-safaru safar. Wa ayaduma lan yen toh langgeng. Wa ayaduma lan yen toh langgeng apa as-safaru safar hatta yuhrima sehingga takbiratul ihram hatta yuhrima sehingga takbiratul ihram sapa man hatta yuhrima sehingga takbiratul ihram sapa man bisa niati kelawan salat kang kaping pindho bisa niati kelawan salat kang kaping pindho dan masih dalam bepergian ketika takbiratul ihram yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Wali jami'i takhiri lan iku kedue jamak takhir syartoni utawi syarat loro. Kalau jamak takdim syaratnya 1 niat di sholat yang pertama, yang kedua harus mendahulukan sholat yang pertama. Ibarat zuhur ya zuhur se, asar ya asar, apa maghrib ya maghrib dise. Kemudian sholat yang pertama ini sudah yakin sah. Yang keempat tidak boleh dipisah waktu, bisa untuk sholat 2 rakaat, tidak boleh dipisah waktu terlalu lama. Terus yang kelima masih dalam bepergian ketika takbiratul ihram sholat yang kedua. Itu ada 5. Kalau jamak takhir hanya 2. Syartoni utawi syarat loro faqat alibaka. Ayan wiya yen toh niat sapa man al jamak ing jamak qabla khuruji zuhri sadurunge matune waktu zuhur. Berarti waktu zuhur umum mulai jam 12 sampai jam 3 iki boleh niat. Jadi niatnya tidak pada waktu sholat, tapi niatnya pas masih waktu zuhur atau waktu maghrib. Niatnya piye? Nawaitu takhirat dhuhri ilal asri li ajma'a bainahuma, atau nawaitu takhiral maghribi ilal isya'i li ajma'a bainahuma. Aku niat sholat duhurku tak jamak ning isya. Aku niat sholat maghribku tak akhirke ning waktu isya mergo arep tak jamak. Ngono kuwi ketika masih waktu duhur atau waktu maghrib pada waktu yang pertama. Ini jamak takhir. Jadi tidak pas ning niate salat ora ya, ning waktune umum jam 12 sampai jam 3. Maghrib ya jam 6 sampai jam 7 lah umpama. Ya wis ngono. Khurujil dhuhri matune waktu duhur awil maghribi atau waktu maghrib. Wa ayaduma lan yen toh langgeng apa as-safaru lunga hatta yusolliya sehingga salat sapa man asaniata ing salat kaping pindho kullaha ya sekabehane salat. Dan ketika melaksanakan salat yang kedua berarti salat asar atau salat isya masih dalam bepergian, makane nak sholat jamak takdim ya arep diisi wong mbaripi wis tekan omah, tapi nak ketika jamak takhir dia sholate iki masih dalam bepergian sebelum masuk ke rumah iki wis sholat di dhisik. Wis ana pertanyaan ora? Hah? Tidak ada. Oh tidak ada. Ana pertanyaan ya? Ana, mu pertanyaan. Ya Sara Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi jadnal kafi likulin kafi
Fanal kafi wa ni'mal fi alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad